Gagang sembah Nirngun kapur pur sang murbeng rat Papa Ya rat Sahanan ingkang meringkang nang sihing tasih ing miteng lapa kalapaken Mawek kuku kang sawepung lan awi kena mastu purnama sidhem awi kena mastu silat mrimbang jagat karana sinan tandha kawisisaning bisana sono sinambung lambula pestemas tantur lambang budha jinantur tutur katela tulat-tulat mirap ing paradya minarsita upama panamiskara karana gedhum yung jaman purwa pinarti tameng laluta manggota kapasra ing gupita tan mundeng geng pralambang matumpo-tumpo marmo panggung panggung panggunggung sang murwengoto sebebiar dumadining wayang murwo babakaning kondoli narik oruntuting boso dungeng kunong musuh rosa yanina rasa yokaraos mulat sayruk hang rasa wani muruhing diri rasa rumongsong rumangsani lir jalmo ngilu koco jarwe pusul nakup caing carito belik becik wis gemelar jroning pakeliran yaiku sejati namriksani pagelaran dinggit purwo Surya Candra Tarun yang kartiko pinurba kudrating kawasa Sahariya Trihangi Dri Bawono purwo tekeng duksino gilir gemanti teman dati petanganing dino sasi warsi windu kang sarto abad Tetukulan tangkar temangkar kaya sirambun kaya jawa pating kerembia dadyo padangi kutu-kutu walang atogo buron wonom yang buron tiyo dadyo beranaan tanpa wijalan padang terawang asunari sanggibang rawi ingin ngarsa merbawani jagat mungguing jagat petang duk mungup-mungup mungguing hangrani mungkir abang merengangah lamun kaiksi ayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumunu sanggibang arko katun semua belak kenan kiri ngabangnya semua jenar kabar bawah dari sanggibang basonto tanam tubuh katun hijau oroyo-royo hamangku gunung ingin biru moyo-moyo pucuk ing gunung kini melan gendanu kasiring prabancono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego tanpa tawis dangu selain kamu lo dasih denurar sangu poyo bugo garap tegal sawai anglur seluruh tanah pedote sinam bisa sendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring rojo kayane samane ana pirembagan somor wangi sangi mangarko saya dangu saya inggil katon sunari jagat pos katon melok dening ing kiblat papat lor kidul wetan kulon sunari jagat kang samrubyut yudo rebut tejo rebut kekuwung parandiri datang kemadani kekunging padukuhan ing karang kadempel ya minastane nglambi sireng punapa minastan padukuhan karang kadempel karone mriku bumi subur ingkang saged nuwuhaken tanem tuwuh woh-wohan pola kesimpar pola kependem pola gumantung dadi rejo-rejaning praja
wit saking puluh wetuning bumi ingkang sakalangkung kathah. Pramila menastan klampis ireng awit lenging padukan wonten wit klampis ingkang ulesipun cemeng. Nadaning padukan wonten wisma badhapur limasan ingkang wis kladuk yuswa gebyog gedhek linabur gamping cendhela cendhak nanging cekli. Ing sangajenging wisma katingal kumalih bet sang Driwarna abrit petak gendera pusaka bangsa Ngamarta. Lah sinten to wau ingkang katemben lenggah cinandra tanah sanes amung tetungguling padukan karang kadempel ya pamonging para Pandhawa inggih ana kawaning Madukara nama Ki Lurah Semar Nayantaka Badranaya Saronsari Duda Manangunung Jurudyah Punta Prasanta wong Bogo Sampir wong Bojogati inggih Kiai Ismaya. Semar tegese wisdatan kasamaran saliring kahanan ingkang gumelar miwah ingkang dereng gumelar. Nayantaka Naya Ulat Antaka tegese pati ya menuju peteng ati nulati Kelurah Semar kaya wong mati. Badranaya Badra Rembulan Naya Ulat yen pinuju karenan penggalihe Ulati Kelurah Semar Yayah Wulan Dadari. Saronsari sakpari pulai tansah neng semake ora saru malasari Duda Manangunung wujude kainaya toko sarwa ngewohake yen diarani lanang mongko kopek yen wadon kok rerawisan. Jurudyah Punta Prasanta tegese pamonging satukang nganggayo kautaman. Janggan Semara Santa tegese dadi guruning wong kang gegulang tapa brata sabar drono lila lan legawa. Wong Bogo Sampir tegese jalma ingkang wis kalis saking panggoda pangrencana. Dadan kinggutine kanikmatan ing donya anane mung sarwa mardika lair trusing batin. Bojogati tegese dadi juru plados ingkang setya tuhu ing sesanggeman. Ismaya minangka pepenget duwe nguni dumadining si Ismaya saking esmuning cahya weninging gesang. Kelurah Semar ninggalaken darmaning pamungkawit adil wibawa sentosa lan wicaksana. Wibawa lirih sabarang tanduk ada dasar jujur lan mikulohake diri saharat ingkang dinajab mung mulyaning bangsa luhuring praja. Santosa lirih tansah teguing penggalih datan mangro tingal ada dasar kandeling kapitayan mring panguwasaning Gusti Kang Karya jagat. Wicaksana lirih ana ing maningal limpat ing kawruh ngegungake pangaksama ada dasar adilan bebener. Prasaja lirih sami tias-tias sing mematuh sak paripulai amung mapan sak madya witing lopo amung sak glugune datan kinarya karya tebi. Nalika semanten dadak sakula mangke kagiyat ing Driya Kelurah Semar dipi mulat rawipun sangya para Pandhawa nata ing Ngamarta satring Thank you.
Tuhan sembah niring ulun kapurba resang morbeng ra Iwan kanang sihintase mawe poko sawaku Sakum mering telan Iwang kanang mamujeng ngori jenayake ngerat Om Om Mangkyo taracating praja kawenen wusunya ruri mangrahing ukara karana tanpa palupi atilar silastuti Sujono Sarjono Kayungyun Kalati Do Tidem Tandaning Do mati
Mandayeng rat te ning karoban rupi to o Blegegeku gek sadulita mel mel kaya dene kejugrukan wukir sari kelepaning samudra madu ing atasipun namung sak sudung kula kemawon ah lah kok krawuhan priyagung priyagung mboten mangling menika pepunden kula para Pandhawa den sinuwun punta dewa kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ndara. Iya iya. Kakang Semar ndak tampa tiba sepadha-padha kakang. Mung salam taklimku wae katur ngersaning kakang Nayantaka. Ah nggih kula tampi. Ndadosaken bombong raos sing manahipun ing abdipun Semar dipun sekecakaken anggenipun lenggah ndara. Ora kurang prayoga praptaning Puntadewana ing Karang Kadempel Kyai Semar Badranaya. Ndara Werkudara wilujeng den. Wah. Semar hiyo slamet tekaku. Ora nemolan sewiji apa. Aku ngaturake basaku katuro. Dipol Semar Badranaya. Kula tampi ndadosaken bombong raos sing manahipun ing abdipun Semar. Ndara Janaka kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih, Den. Iya, iya, Kakang Semar ndak tampa. Ora liwat tiba sepadha-padha Kakang Nayantaka. Ah, nggih, nggih. Dipun prayogekaken anggenipun lenggah. Iya, iya, Kakang Semar kaya ora kurang prayoga. Ndara nek kula sedewa bekti kula kunjuk, Ndara. Iya, iya, Kakang Semar ndak tampa. Ora liwat tiba sepadha-padha. Kakang Semar ndak tampa tiba sepadha-padha aku ngaturake salam taklimku katur Kakang Nayantaka. Kula pundi nggo jimat maripe dayanana ing kasantosan. Sami dipun sekecakaken anggenipun lenggah. Nala Gareng Petruk apa dene anakku Bagong. Aja ninggal tata krama dole. Ngaturno sembah kelawan bendara ming katemben rawuh iki Nala Gareng Petruk apa dene kowe Bagong. Sinuwun dharma kusuma kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Den. Iya ya Nala Gareng ndak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana panakawan kula pundi nggo jimat. Dayanana ing kasantosan Ndara Werkudara bekti kula ngatur. Yo Nala Gareng ndak tampa pangestuku tampanana nggih. Kula pundi Ndara Janaka bekti kula nggih Den. Iya ya Nala Gareng ndak tampa. Pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat maripih. Ndara nang kula sedewa bekti kula kunjuk. Iya ya, Nala Gareng ndak tampa. Nala Gareng ndak tampa. Pangestuku tampanana Nala Gareng. Nun niki sangat anggen kawula dadosaken jimat dipun sekecakaken anggenipun sami lenggah wonten ing Datulaya Praja utawa ing Karang Kadempel mriki. Iya ya, Nala Gareng kaya wis ora kurang kepenak praptaku panakawan. Sinuwun Prabu Darma Kusuma, Ndara Werkudara bekti kula nggih Den. Iya ya, Petruk ndak tampa. Ya, Petruk ndak tampa. Ndara Janaka Ndara Nuklas Dewa bekti kula. Iya ya Petruk ndak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana. Petruk tak tampa pangestuku tampanana. Panakawan Petruk tak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayanane ing kasantosan dipun sekecakaken anggenipun sami lenggah. Iya ya panakawan kaya wis ora kurang prayoga. Ya Petruk kaya wis ora kurang kepenak prataku ning Karang Kadempel. Nuwun sewu Ndara Puntadewa Ndara Werkudara bekti kula kunjung nggih Den. Iya ya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana. Ya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana. Ndara Janaka Ndara Nekula Sedewa bekti kula kunjuk. Iya ya Bagong ndak tampa. Ya panakawan Bagong tak tampa. Panakawan Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripek. Dayanana ing kasantosan dipun sekecakipun anggenipun sami lenggah.
Iya. Bagong kaya surak kurang kepenak. Iya. Bagong kaya surak kurang kepenak. Praptaku ning karang kadempel. Nuwun sewu, Ndara. Kaget raos sing manah kula. Mboten kanthi kanyono-nyono ing ngatasipun namung sak sudung kula kemawon. Namung sak papanipun Semar. Lah kok kerawan para priagung-priagung sami kepareng rawuh wonten ing karang kadempel. Ndara. Menawi kula nandhang kalepatan dosa menapa ing badhe kula sandhang, kula mboten badhe suwala. Waton wonten dasar kalepatan kula. Upami rawuhipun dika sedaya menika namung badhe paring ganjaran dhateng Semar, lelabuhan napa sing pun kula lakoni? Den, keparing abdipun Badranaya cumadung dawuh, Ndara. Kakang Semar, kula wonten dawuh. Aja katuk ati kadron penampa Kakang Nayantaka sayektine praptaning punta sak kadang ana ing karang kadempel jumbuh kelawan pawarta ingkang wis ndak tampa nalika semana tumuli aku rembugan kelawan kadangku ing Jodipati apa dene Madukara wondene gumolong ing rembug nalika semana daya-daya panjenenganing sun bakal kadherekake sowan ana ing karang kadempel nuwun sewu. Kabar napa to, Den? Kula kok mboten ngertos malaib. Sampeyan krungu kabar napa babakan karang kadempel? Pawarta saindenging jagat wis padha prisa. Bebasan jagat iki nganti kebrebeken marang mandanging Kyai Semar, nggone kepengin bakal mbangun jiwa. Kyai Semar malah praptaning Puntadewa ning karang kadempel sayekti bakal nyuwun priksa. Munggo apa ta werdine ingkang wis sinebut bakal mbangun jiwa mau. Muga kepareng ana ambabarana marang punta sak kadang upama Kakang Semar bakal paring ilmu, upama Kakang Nayantaka bakal paring pewarah, Puntadewa sak kadang ora bakal keri nedya nyadhong timbalaning Kyai Nayantaka saha yen to dikeparengake sawetara wektu punta sak kadang bakal mapan ana ing karang kadempel sinambi ngenteni sabdaning Kyai Semar mbok menawa bisa wuwuh undhak ing kawruh bisa mundhak ngelmuning para Pandhawa krana nggone Kyai Semar nedya mbangun jiwa iki mau Kyai Semar Kyai Nayantaka hendrah ingkang wis witurum hasil ring samirana mri om saka kadung kong ngas gandanya naning driya om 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 gegek-gegek sadulita mel-mel. Mboten kanthi kanyono-nyono jebul bendara kula Pandhawa menika satunggiling satriya ingkang sami lantip panggrahitane. Nadyan dereng kawiyos sing ngatur nembe ginebeng wonten saklebeting manah kemawon. Lah kok tanggap ing sasmita.
kula ora percaya nek sampeyan krungu pawarta menika saking para kawula saking para nayaka. Ning merga sampeyan nggone Mahasing Asamun wekasan saged maos batosipun Semar. Syukur Ndara, syukur. Niku tegese sampeyan-sampeyan satru ingkang ora ninggal lan tiping panggraita ora nggunakake tata lair tok. Ning sing manggunake tata batin. Lah niki lho. Niki sing kula senengi enten mriki niki. Racak-racake satriya wis kesinungan derajat pangkat, kesinungan daya kawijayan sing ngungkuli marang sak pepadane niku adat sabene sing digunakake ming tata lair tok, batin ora tau digunakake. Lah enten mronten niku, kathah para satriya ing keseluruh dalan sing kleru, keseluruh marga sing boten sak mestinipun. Mula Ndara, jejering satriya menika kedang ginakaken paningal lair nanging paningaling batos sampun ngantos kantun. Amargi menapa? Menawi mboten ginakaken paningal batos, badhe nungsang puyang numbuk bentus lampahipun. Iya Kiai Semar. Sabanjure aku nyuwun keterangan marang Soko Kiai Semar Badranaya. Menggah apa ta wigatine dene Kiai Semar? Nedyam babar mbangun jiwa mau sayektine kepiye? Niki mung rasa prihatin kula kok, Den. Raos prihatin kula dhateng kawontenan sak menika, utamanipun kawontenan negari Ngamarta. Ngamarta menika dipun asta dening pepunjuling para satriya inggih ndika Pandhawa gangsal cacahipun jumbuh kalian dasar negari lan ugi jumbuh kalian panembahing titah. Iya, Kiai Semar. Ning nuwun sewu. Beciking Narapraja kok mboten dipun kanteni kaliyan beciking para kawula cobi to. Nek sampeyan purun mandhap wonten ing Kitha Gara, langkung-langkung wonten ing Karang Pradisan minggahing wonten ing Parden. Negari Ngamarta sakmenika sampun beda kaliyan negari Ngamarta ingkang riyin lho, Den. Negari Ngamarta sing biyen iku negara ingkang panjang punjung pasir pawukir lho jinawi. Gemah ripah karto tata Turaharja. Kawulane padha tentrem, kawulane padha ayem, mboten suk-sukan pikire, mboten suk-sukan atine. Kabeh-kabeh duwe rasa kurmat ngurmati marang sak pepadaning urip ing bab samukawisipun. Ning sakniki kok benten. Sakniki adoh sungsate. Kawula Ngamarta racak-racake padha nggugu karepe dhewe. Malah luweh-luweh ora percaya marang pernatan hukum negara Ngamarta sing diugunake hukum pribadi diri pribadine dhewe. Waton kasembadan sing gigayuh. Pundi-pundi kathah regejegan, pundi-pundi kathah bentak sirah, kawula pun boten tentrem. Gesanging kawula menika raosipun namung was-was kuwatir durga ngongso-ngso lan sakpiturutipun. Kawontenan ingkang mekaten menika kala wau nuwuhaken tandha prihatos saklebeting manah kula. Tumuli kula kepengin bangun jiwanipun para kawula supados wangsul minangka dados jejering kawula negari Ngamarta ingkang pitados kalian pranataning hukum lan pitados kalian menapa ingkang dados gegebeganipun negari Ngamarta. Kiai Semar, yo pancen mengkono. Malah aku ngaturake panuwun Kiai dening ngatasé ming sak Kiai Semar nanging banget nggone nggatekake kahanan negara ing Ngamarta. Yen to pancen mengkono, panjenengan ingsun rumangsa luput ing ngatasé minangka jejering Nalindra ora mawas marang gelaring kahanan negara Ngamarta ingkang dak buru amung kanikmataning praja Ngamarta sartaning para nayaka kaya nayaka punggawa dene kawula. Dina samengku rumangsa dikiwakake dening Nalindra ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma Kyai. Syukur, Den. Wong niku lu apik-apike wong niku nek gelem ngakoni luput. Apik-apike menungsa niku nek gelem ngakoni salah. Ngoten. Nek sampeyan wis rumangsa kelimput anggenipun gatekaken para kawula niki dadi prakondo lan dadi pancatan. Anggen kula badhe mbangun jiwanipun kawula sak negari Ngamarta, jiwanipun para Pandhawa menika mangke badhe kasembadan. Matur suwun, Ndara. Iya, Kiai Semar. Wosipun sampeyan ampun kendhat.
anggenipun tansah netepi dhateng darmanipun utawi warah kawruh ing kraton. Warah kawruh ing kraton piye Kyai Semar? Napa kudu kula baleni melih? Mergi sampeyan pun diwulang duk nalika badhe jumeneng nata wonten negari Ngamarta duk nalika semanten. Warah kawruh ing kraton menika tanganipun wonten sanga cacahipun. Ana sanga Kyai nggih. Siji wajibing ratu, angka loro pengageming ratu, angka telu pambeganing ratu, angka papat lelabuhaning ratu, angka limo kekasihing ratu, enem patraping ratu, pitu kegayuaning ratu, wolu junjunganing ratu, songo bandaning ratu. Niki enten werdine dewe-dewe waton sampeyan boten ninggal cak-cakan sangang perkawis niku, kula kinten sampeyan tetep ditresnani dening para kawula. Iya, Kyai. Wajibing ratu menika kudu tansah anata, haniti, hamariksa sarta misesa dhateng para kawula. Menika wajibing ratu. Angka loro, pengageming ratu menika sampun ngantos tinggal marang pakarti soma beda dana denda. Mboten sah kula jlentrehke wong sak donya niku wis do ngerti kabeh tembung soma beda dana denda. Iya. Angka 3 pambeganing ratu. Sipating ratu kedah saged hamong, hamut, hamengku sarta hamangkat. Angka 3 lelabuhaning ratu anatepana berbudi bawa leksana animpuna ing aguna amumpuni ing kautaman. Angka 5 kekasih ing ratu tumindak adil bener sentosa lan wibawa. Angka 6 patraping ratu nglungguhana watak lan tumindak wicaksana wiwaha wisuda lan wiguna. Angka salajengipun 7 gegayuhaning ratu marsudi mrih hayu, hayom, hayem lan hangayani. Iya Kyai Semar. Angka 8 junjunganing ratu murih sageta jejeg adeging praja katentremaning kawula sambung memitran liyan praja kerukunaning bebrayan agung. Wondene ingkang pungkasan inggih menika pengageming ratu nalindra kudu darbe kasekten, kesabaran, kawaskitan lan kapinteran. Mengkono Kyai. Sangang perkawis menika menawi dipun agem lan ditindakake, kula kinten sampeyan tetep dadi junjunganing wong sak praja Ngamarta. Ning kejaba saka niku sasampunipun sampeyan dados junjungane wong sak negara Ngamarta tetep mulat karo kahanan negara. Tegesipun sampeyan kudu tansah mulat kan kahananing para kawula. Ingkang panjenengan caketi sampun ngantos kawula ingkang mapan wonten ing kutha Gorotok. Ning klebu wonten Karang Pradesan, wonten ing Parden pagunungan. Kedah panjenengan caketi jer menika ugi kawula panjenengan aja banci ndhe banci ladan. Sing cedhak ratu mangrangkul sing adoh nalindra mang sisihke niku mengke dadi srana tetel kapercayaning para kawula. Nek pun tetel kapercayaning para kawula, nuwun sewu lho Den, nuwun sewu. Ampuh dikaya ngapa kekuatan sampean ra isa ngalahke kekuatan ing kawula. Iya Kyai Semar, aku ngrumangsani nggih. Syukur nek pun ngrumangsani. Hah, kanthi cara mekaten monggo sak menika wiwit dipun dandosi jiwaning para kawula srana sampun ngantos panjenengan ginakake probeya, sampun ngantos panjenengan ginakake bondo donya ning rasa, rasa niku sing luwih wigati. Rasaning kawula mang caketi. Sing mapan wonten ing Karang Pradesan, sing mapan wonten ing pagunungan mang cedhaki, mang raketi utawa mang dudul penggaliing para kawula. Nek kawula rumangsa dicaketi atine, niku mengke kawula rasah mbok paringi bondo brana picis pun padha sengkut gumregut bangun negara lan mastuti marang pernataning hukum negara ing Ngamarta. Niku ning nek sampeyan bola-bali menggunake brana picis niku ateges sampeyan gunake cara-cara sing luput mergo brana picis niku iso ngajeni sewijining wong. Iso ndoro, saged. Pendak-pendak sampeyan paring brana picis, pendak-pendak sampeyan paring dedono dhateng kawula. Kawula saged ngajeni sampeyan ning nuwun sewu sing jeneng bondo niku iso entek. Nek bandane entek, sing mangkei brana picis sing ngajeni karo sampeyan wau nyedhak mawon mboten.
nyedak mawon boten. Sampeyan iso ngitung pira cacahe rewang sampeyan? Sampeyan iso ngitung pira cacahe rowang sampeyan, mitra sampeyan iku nek sampeyan cilik loro gedhe tekaning pati niku lagi iso ditonton pira cacahe kanca sampeyan. Sing cilik karo sing layat pun niku tok. Iya. Mengkono Kyai nggih. Mula dadi satriya niku utawa dadi nalendra niku wajibe kudu loro dinggoni kabeh. Loro dinggoni kabeh tegese kepiye? Ditresnani karo diajeni, nek iso niku dinggo utawa iso digunakke utawa dilakoni. Mergo nek ming diajeni kaya kula crita wau, nek wis entek bondo sampeyan, sampeyan blas ora bakal diajeni. Ning nek ditresnani, niku luwe dhuwur derajate mbangane diajeni. Mergo nek ditresnani niku arepa nuwun sewu. Sesuk kala mangsa panjenengan niku wis mboten wonten, ning kuburan sampeyan diparani sanak kadang mitra kawruh tangga teparo dijalukke ngapura karo sing gawe urip niku tegese ditresnani. Ngoten? Nek pun ditresnani ngonten niku kepenak uripe, ning carane supaya ditresnani niku sing angel. Paling ora kudu totoh rasa, totoh bondo, totoh raga lan sak piturute, aja seneng motangke budi. Aku labuh karo si A, aku labuh karo si Kae. Sesuk muga-muga nek aku kerepotan dilabui. Lah niku jenenge sampeyan tumandang ning motangke budi kanthi ikhlas. Mboten sah duwe pamrih napa-napa. Rungokke to. Kowe senengane nek labuh karo aku mesti ya mutangke budi. Wah, bapak nek do ngene iki kok ya ngendikane ya titis ya reng. Wah, bapak iki nek metu petake ya ora kaya Semar. Mula bapak iki diarani Sang Hyang Bathara Ismaya Ngejawantah. Lah iya. Aku seneng ngrungokke bapak nek kojah ngene iki iso temamem ning ati tenan. Ya, Gong. Ra. Kok ora piye to? Awe Semar omong ngene ora tau percaya to. Aku kowe meneng wae ndangkung ngisro, ndara-ndara Pandhawa do rawuh mrene. Kowe do percaya ora masalah, nah aku ora kok. Ah nek Semar ki mandi omongane kowe ora aku sugih wingi-wingi. Nyatane sprene ya ijik kere kaya ngene kok. Weh. Ditresnani karo diajeni. Loro-lorone kudu dicakup bae. Ora arep tak gagas. Ya aja ngono ya iki arepa dikaya ngapa iki bapak ngono lho. Mesthi nek ngendika iki kadang kala ana mandine. Menungso siji lan sijine iki jarene duwe kodam dhewe-dhewe. Kodam apa? Kodam iki nek omong sok mandi. Kala mangsa kowe ngelokke bocah kandhani ngeyel jungkel ning dalan. Mongko lagi mandi-mandine omonganmu jungkel tenan bocahe. Ngono nek bapak omong Bagong ora manut kere selawase. Weh, wis suwe nek lek kere iki. Ora sang nganggo kodam mah wis ra duwe apa-apa. Nuwun sewu mboten sah dirungokke omongane anak-anak kula. Wedhus-wedhus niki pancen angel dikandhani. Pun dinengke mawon mboten sah pripun-pripun. Ya meng aku gumen to, gumen apa? Ndara-ndara Pandhawa ya do meneng kabeh dingendikani bapak. Bapak omong werna-werna ndara Puntadewa ya ndungklu. Ndara Werkudara ya nduk, ndara Werkudara kae kok gek turu to? Ora. Kok merem mripate? Aku ora merem, caedan. Syukur kowe krungu wong e ora. Lah ketake kaya ketap-ketip ngono nek ngantuk bareng. Ora kaya ndara Janaka ya ndungklu, ndara Nekulas Dewa ya kendelan. Wah, jan. Ha iya, iki bapak ndek niat apa to, Tru? Mbangun jiwa. Mbangun jiwane sapa? Bangun jiwane kawula sak negara Ngamarta bapak iki prihatin kawula Ngamarta saiki rusak kahanane ora tentrem ora ayem. Lho, kowe ngerti to sok maca koran perkara dit 10.000 nganti paten-patenan, perkara dit 20.000 nganti paten-patenan. Ha kuwi bapak sedih kok kawula kok ora tentrem, kok ora duwe rasa semanak antara siji lan sijine. Mula bapak pengin bangun jiwaning para kawula. Oh, ayo wis. Ya muga-muga sukses. Ayo. Ya meng nek dandani aku sing ora iso. Mergane wis tak paido. Nek meng Semar iki ora bakal tak gugu. Ora arep dandani dapurmu aku. Modar ya sak karepmu. Kandhani wong tuwa senengane ngeyel. Bapakmu iki lagi diagem omongane karo ndara-ndaramu. Aja sok nyentulani bapakmu.
Anak orang ana aku ya omong, anak ana aku tetep tak paitu. Aku ora percaya kok. Aku wis ra kompak dhewe kok. Era kompak kuwi ya. Anak-anake rupane dokla apa abang enom kowe kok brom dhewe wis coba. Mbok yo nganggo kompak jeneng ponokawan ki seragam. Ora kok ndeweki. Iki kudu nganggo iki. Nek ora nganggo iki kok ndak dukani. Sapa sing dukani? Sinuwun Prabu Darmakusuma. Mergo sinuwun Prabu Darmakusuma kuwi wis sasmita karo aku, kudu nganggo iki. Oh ya wis, nek ana sing dawuh ya wis. Kyai Semar, kula ndara. Kanthi cara mengkono Puntadewa nyuwun lawan Kyai Nayandaka. Nggih, keparengipun tuntunan laku ning Pandhawa supaya bisa mujudake negara ingkang kaya wingi uni. Kyai Semar, nadyan kudu apa wae ingkang katindakake upamana syarat sranane paring pangandika. Kadangku papat ora bakal wegah nggone budidaya golek syarat srana. Wah, Semar yo. Yen pancen Pandhawa bali kaya wingi kudu ana syarat sranane paring pangandikan. Mengko aku ingkang bakal golek syarat srana supaya iso kasembadan penjangkaning Semar nggone bakal bangun jiwaning kawula sanegara Ngamarta. Semar Badranaya. Semare koten prayetna. Semore resiko balik titiyoni. Titiyoni gandayani trisanya purnama sasi. Trisanya purnama sasi gilar-gilaran ning tengah latar. Gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sakti. Mari koten prayitna semure resiko balik. Tiyani kandayani Saya ketat.
Sinowati jagat kinari among Mbak Lumembak Pombak ing samudra Kanggeng Kawito denceng dencengan Om Ah damel kaget raos sing manahipun ngabdipun Semar Lah menika rak mboten mangling penembahan Durna ing Soka 5 penembahan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk penembahan gondhok blekuduk suwaru gembol semorante oh ya ya Semar kowe ngaturke bekti karo aku wis tak tampa ora liwat pangestuku tampanana ya Semar nggih kula pundi nggo jimat paribe dayanana ing kasantosan kalian sinten Boten pangling rekyono patih sengkuni. Iya, iya. Semar, aku ingin prapto ning karang kadembel Semar. Syukur, syukur rekyono patih. Bekti kula kunjuk nggih rekyono patih. Iya, iya. Semar ndak tampa. Pangestuku tampanana. Bapa Penemban Durna, kula ngaturaken bekti kula kunjuk Penemban. Anak Prabu Ngamarta menika. Inggih, Bapa Penemban. Oh, inggih, inggih, nggih, inggih. Kula tampi nggih, kula tampi malah kaget raos sing manehipun ing Bapa ing Soko 5 dene panjenenganipun nak Prabu Ngamarta sampun keparang rawuh wonten ing Karang Kadempel. Sampun sawetawis Bapa Penemban. Oh nggih syukur-syukur nggih, syukur. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Bapa Durna ki kula aturi sekeca anggenipun lenggah. Oh nggih sampun mboten kirang prayogi. Paman Arya Sengkuni kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Kula tampi dawuh sami-sami nggih anak Prabu Durna bapakku. Aku ngaturake basaku katuro. Oh, Werkudara anakku wong gagah. Tak tampa Werkudara pangestune bapak tampanana ya nang ya lik ya ngger. Yo, ndak gegem dadiake jimat. Bapa Penemban bekti kula kunjuk. Oh, Janaka ya nang kene. Inggih. Syukur-syukur Janaka. Kula ngaturaken bekti Bapa Penemban. Tak tampa pangestune bapakmu Soko 5 tampanana ya Janaka. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Paman Patih Harya Sengkuni bekti kula kan kunjuk. Kula tampi nggih dawuh sami-sami. Nala Gareng Petruk Bagong ngaturno sembah karo Begawan Durna. Waduh. Ngimpi apa kowe, Mir? Ngimpi apa? Lah kok ora kanthi kanyono-nyono ming omahmu kok kerawan priagung-priagung ya, Tru? Heeh. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Naklasdewa. Durung nganti rampung lipada rembugan. Iki rawuh meneh priyayi luhur Begawan Durna. Lho, apa ora gleleng? Aku dhewe ora ngerti lah kok padha ting gruduk ning Karang Kadempel. Bekti kula Penemban. Nala Gareng tak tampa, pangestuku tampanana ya Nala Gareng. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Rekyono Patih Sengkuni bekti kula kunjuk. Iya ya Nala Gareng tak tampa. Pangestuku tampanana. Bekti kula katur Penemban. Petro tak tampa. Pangestuku tampanana ya Pono kawan. Kula pundi nggo jimat. Rekyono Patih Sengkuni bekti kula kunjuk. Iya ya Petro ndak tampa. Pangestuku tampanana. Gong. Ngaturke bekti ora. Karo sapa? Begawan Durna rawuh ngono. Lho. Lah kok ora kanthi kanyono-nyono. Kula ngaturaken bukti kula kunjung nggih Begawan Duran Durna. Ndeng Durna. Ah iya ya Bagong, pangestuku tampanana Bagong. Kula pundi nggo jimat paripe? Sinten ingkang nderekaken Adipati Harya Sengkuni? Wah. Rekyana Patih Sengkuni bukti kula kunjung Rekyana. Iya ya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana. Nun nggih sangat anggen. Kawula mundi dadosaken jimat.
dipun sekecaken nanggenipun sami lenggah. Oh ya Bagong wis ora kurang kepenak, Truk. Dayo akeh kaya ngene kok tanpa metu wedange Semar iki. Ayo engko tawanono. Nuwun sewu penemban Durna ngunjuk menapa? Loh. Apa kira-kira kowe kuat nyuguh aku? Aku piyayi, kowe mung kawula. Ing atase kawula kok nyuguh karo piyayi. Giri lusi jalma tan kena kinira. Ampun sok ngembe karo wong. Kula niku arep kaya ngene nek mengko nyuguh sampean nggih. Isa. Oh ya syukur-syukur dinggo tamba ngelak Bagong wis sakarepmu. Sakwenehmu bakal tak tampa kanthi lega-legawane ati. Ning kudu milih tak teng mriki. Teh. Napa kopi? Loh, ya nek aku nek yaine iki senengane kopi. Ah, kopi 7000. Oh, didol. Nyuguh kok didol. Weh, gulane ya tuku e. Padake. Nek purun pahit, ireng purun pahit, ning kula campur lemah. Hus. Aja edan kowe. Pendhita kok sak penake dhewe ora ngomong. Ngene ya Semar. Nggih, pripun Merban? Aja kaget, aku prapta ning Karakadempel. Nggih. Nadyan radi kaget nanging gandeng sampun paring pangandikan pun lega ati kula. Oh iya iya. Ngene. Sejatine aku prapta ning Karakadempel mau yekti mung njubuhake pekabaran ing Sebenarta Mbok Bakul Sinambiwara, pawarta binandung ing Karna. Apa pancen kepara nyata yen to kowe bakal duwe gawe Semar? Nggih. Sing nyebarke sapa iki? Lah kok dadi Ndara Pandhawa ya pirsa? Ndara-ndaraku ngestina ya pirsa. Nala gareng apa kowe kandha-kandha tangga teparo? Mboten niku. Petruk kowe tangga teparo tok kandhani apa piye kok nganti tekan dindi? Mboten, Pak. Kula nek didhawuhi ora kandha sapa-sapa ya ora kandha sapa-sapa. Bagong apa kowe kandha sapa-sapa? Ora, Pak. Mbok sumpah. Ming ratan gedhe tak nehi plakat gedhe banget. Semar arep mbangun jiwa. Membutuhkan dana secepatnya ngono ya, Tru. Bagong iki pancen cah ngeyel tenan yo. Weh ayo mbok menawa-nawa sing nyumbang barang. Aja sak nambani. Aku. Oh, tak nggo ngopo? Tak nggo ngeramik omahku kae. Oh, keramik omah yo Semar sik dibutuhke ora. Sampeyan kok preso? Loh, Semar kuwi wong kondang. Arep aku iki derajate ngaceplek, arep aku wong loro saudon telu saurupan. Kowe iki mung ponokawan. Nuwun sewu kasarane kowe iki mung batur. Ning saben-saben kowe duwe gawe, jagat iki persasat nganti keberbegen marang ngumandangi Semar Badranaya. Nggih, nggih. Apa panjang kepara nyata yen to kowe bakal duwe gawe ya kuwi mbangun jiwa. Nggih. Niku mung lagi niat kok. Mung lagi karep. Durun kula tekake sedya. Mung lagi karep lagi kula nam-nam enten ati ning kok kula kaget. Sedaya sampun sami preso. Loh, aku ora wis omong karo kowe to. Kowe iki wong kondang mulo. Nek arep duwe gawe apa-apa kowe iki mesti tekan kono-kono padha ngerti ta. Dene apa to sababe aku sowan ning Karangkademel iki mau pancen diutus dening Sinuwun Prabu Duryudana. Supaya aku sowan ning Karangkademel. Wigatine ora ana lali kejabamu. Apa yang dadi sediamu mau pancen apik, pancen becik Semar. Pancen apik. Kowe iki jejering pamong, kowe iki jejering titah ingkang anyalira Jawata, ya kuwi Sang Hyang Bathara Ismaya. Mula yen to kowe kepengin bakal mbangun jiwa. Mula yen to kowe kepengin bakal mbangun jiwa mau, pancen wis sak trepe, pancen wis bener, pancen wis pas. Ya mong ngene ya Semar, kersane anak Prabu Duryudana nggonmu bakal mbabar ngelmu mau ora dikeparangake ning Karangkademel. Ning dikeparangake ana ing negara Ngastina. Mula praptaku ana ing Karangkademel iki, mula praptaku ana ing Karangkademel iki. Ingkang wigati supaya mboyong marang kowe prapteng negara Ngastina. Kowe mengko ning kono diunggahke ning mimbar. Sawise kuwi terus kowe kojah supaya iso mbangun jiwaning para sata Kurawa. Hah, kanthi cara mengkono kanthi cara mengkono supaya Kurawa iso didandani jiwa ragane supaya bali marang pakarti ingkang sarwa becik lan apik Semar. Nggih. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Dene amung sak karep kula kok. Sinuwun Ngastina ngantos kados mekaten. Ning nuwun sewu. Kula niku ora arep kojah, kula niku ora arep wewarah dhateng sinten kemawon. Kula niki ora arep
ngumbar ngelmu utawa menehi ngelmu napa-napa kemawon. Kula niki wong sekeng, kula wong ora duwe, kula wong mlarat. Ngelmu kula ya mung ngelmu-ngelmu celimen kemawon. Hah, napa to sababe kula ajeng bangun jiwa niku kula kok ora bangun jiwane wong sak donya niku mboten. Kekuatan kula niku sepinten? Nek kula mbangun jiwane wong sak donya ming sak semar kok ajeng bangun jagat niku terus kula napa ngembari panguwasaning Gusti Karya jagat mboten ajeng. Sing kula karepke mbangun jiwa niku kula pengin bangun negara Ngamarta jer. Karang kadempel menika ke bawah keperintah negara Ngamarta. Mula sing kula penke nggih negara Ngamarta. Dados nek Begawan Donarawuh meniki kalian Prakyana Patih Sengkuni pengin boyong dateng Semar Badranaya. Kula kok kon bangun jiwane Kurawa niku sing ajeng kula bangun nggih napa to Bi? Kurawa niku pun boten kurang-kurang derajat pangkat duwe bondo seprapat jagat darbe ing sinuwun Duryudana. Pitung turunan boten entek dinggo dolanan kali adi-adine kabeh nggih menika Sata Kurawa. Terus sing ajeng dibangun apa? Kula tak takon. Nek kula teng negara Ngastina niku ngibarate kaya dene nguyahi segara. Teng mriku nggih pun lenggah pandhita ingkang kondang monyor-monyor inggih menika peparab Begawan Durna. Lah mong perkara kojah pawarah. Pawarah kawruhing urip kok dadak gotong kere saking Karang Kadempel terus pujangganing Ngastina sing nami Begawan Durna niku nuwun sewu gaweane napa? Kula tak takon. Sing kudune dandani para Kurawa niku sampeyan dudu kok kula. Merga Kurawa niku murid sampeyan. Kurawa niku siswa sampeyan. Anane siswa kok ora apik, muridé kok ora becik. Ya niku sing ditutuh ya gurune, piye le mulang muruk karo muridé. Ngoten. Ampun kok kula sing dandani. Sing gawe dudu kula kok sing dandani kula. Niku nek carane wewangunan utawa carane omah sing gawe dudu kula, sing dandani kula. Mengke usuke kurang gedhe, renge kecupeten. Mboten iso dadi dipasangi gendeng ya ora apik. Ngoten. Nek sing damel sampeyan sing dandani ya kudu sampeyan. Mula nuwun sewu. Niat kula mung ajeng dandan-dandan negara Ngamarta. Sakliyane niku dudu tanggung jawab kula. Semar niku wong kekuatane winates ora kaya sing gawe jagat ora kaya Gusti, ora kaya dewa, kula niku senes dewa, kula mung titah swantah. Ngoten? Kula nek Begawan Donarawuh mriki ajeng boyong Semar, nuwun sewu kula mboten saged. Kula dereng saged mergi siji niku dudu kewajiban kula, loro kula mboten iso pripun-pripun mangke nek tekan negara Ngastina. Malah kula iso disoraki dening para kawula sak negara Ngastina. Wong ilmu kula niku mung ilmu celimen. Ngelmu kula niku mung ilmu cethek. Ngelmu kula niku dudu kawruh kapanditan, dudu kawruh kabrahmanan, luwe-luwe dudu kawruh kadewatan. Mila Den, Ndara, kula Begawan Durna kula nyuwun pangapunten menawi jengandika Penembahan Durna rawuh wonten ing papan mriki. Badhe mboyong kula nek kula kon supaya teng negara Ngastina dandani para Sata Kurawa Blaka Suta kula ora iso, kula ora tekan. Ndak malah mengke ngebot-boti pikiran kula, sampean mang kundur kemawon. Sampean mang bali kemawon. Mang matur kali sinuwun Prabu Duryudana, nek niku dudu gawean kula. Kula tak ngrampungke lek kula dandan-dandan negara Ngamarta riyin Ndara. Andhita kang kinarya wangsit pindha kombang kang ajaping tawang susuh angin ngendi nggone. Lole somo ante dawela awala. Lah kok dadi tekan semono nggonmu guneman Seman. Yen ngono cecok kowe yen kok ngiwake marang para Sata Kurawa mongko sejatine kowe iki ora mung siswane utawa kowe iki ora mung pamomonge para Pandhawa. Neng klebu kowe iki pamomonge negara Ngastina. Elinga Semar. Pandhawa lan Kurawa kuwi padha-padha turasing Begawan Wiyasa ing Saptawarga. Lah kok dadi kowe mban cindhe mban ciladan. Yen Pandhawa mbok mban cindhe, yen Kurawa mbok mban ciladan.
Ing atase aku apik-apik, sawana ning Karang Kadempel mboyong marang kowe. Diutus dening anak Prabu Duryudana. Ning tinemu ning nggonmu wangsulan lah kok nyerekake pikire ing Begawan Durna. Nyerekake ati ning Begawan Durna. Eh mangke riyen kula nyerekke nggon napa? Kula omong niku kanggo kula tata. Aja nganti omongan kula menika damel serik penggalipun Begawan Durna. Lah kok sakniki sampeyan ngendika kaya ngono? Lho, kowe ngandake. Sing gawe Kurawa sapa? Kurawa mbiyen ibarate kaya dene wadah ingkang suwung. Sing ngiseni Begawan Durna, tak iseni ngelmu sing apik-apik. Terus kowe kandha karo Begawan Durna, kowe matur karo aku. Sing gawe Begawan Durna, sing dandani ya kudu Begawan Durna. Yen ngono terus pendhita Ngastina kuwi gaweane apa? Nek perkara dandani Kurawa kok dadak kongkonan karo wong Karang Kadempel. Coba aku tak takon karo kowe. Apa kaya ngono kuwi ra nyrek-nyrekke ati? Nuwun sewu sampeyan iku pendhita kok isih gampang kebranang penggalihe to. Sampeyan iku pendhita kok isih gampang nesu. Monggo pendhita niku watekane tanduk aris ulat manis ing cipta demen tetulung. Adoh penggawe cidro. Ngalah tanang gunggung diri gawe senenging liyan. Niku wateking brahmana. Nek sampeyan nganggo serban kethu sarwa putih mongko durung iso ngleksanake sifat sing kula aturke, mboten sang nganggo kethu sampeyan. Ngangge caping mawon. Sampeyan durung iso nglakoni minangka dadi brahmana ketitik sampeyan gampang murup atine. Gampang murup penggalihe. Nuwun sewu, Ndara. Nek sampeyan kaya ngoten iku wis memper nek Kurawa pancen pambegane sasar susur. Kurawa pambegane angkara murka. Kurawa niku suwijining wong sing wis ora iso didandani. Lah pripun? Lah wong gurune wae watake kaya ngono. Napa meneh kurawane? Kowe aja wangu gawar ngawur. Sing marai Kurawa elek ki dudu Begawan Durna. Sinten nek dudu sampeyan? Iki jeneng mburiku iki. Sampeyan nek senengane kaya ngoten kok golek kanca lho. Wong kula ya ora ngopo-ngopo. Ben wong loro dik mate mengki ndak. Kula rumangsa ki jenan ora dikanca kaya. Niki sing gawe jar sing gulang-gulung karo Kurawa iki. Dudu aku. Dadi aja nyalah karo Begawan Durna. Nuwun sewu. Punto, sampeyan mboten sakakean gunung tanpa guna. Mboten sakakean pangandikan. Saniki sampeyan gelem kundur napa mboten? Mergo nek sampeyan tau nono windanana lenggah teng Karang Kadempel, kula ora gelem bali, kula ora gelem diboyong teng negara Ngastina. Lah mbok sampeyan ngenteni tekan jaman napa mawon? Semar ora bakal pindah saka Karang Kadempel. Loh, nek ngono kowe pancen niat ora gelem tak boyong nang negara Ngastina. Mongko Semar, ya aku diweling dening anak Prabu Duryudana, Bapa Durna menawi mboten saged boyong Semar wonten negari Ngastina. Ateges Bapa Durna menika mboten lair batin anggenipun sumuyut ngayom wonten negari Ngastina. Ateges aku padha karo ora dianggep ana negara Ngastina. Mula tinimbang aku bali ana negara Ngastina ora boyong nglawan kowe. Luwung kowe bakal tak rudha paripeksa. Lah nak tenan to. Griwikan dadi kerojokan geguyon dadi tangisan. Sampeyan ngomong kaya ngoten niku ampun gawe nesune anak-anak kula. Mengke anak kula salah siji wonten sing nesu. Kula ora tanggung niki cah awur-awuran kabeh. Sampeyan iki nek pendhita elek derajate ming mergo dienggo awur-awuran kaya anak-anak kula niku kula ora tanggung. Aku ora wedi karo anak-anakmu. Kuwase kowe gelem mangkat apa ora? Yen kowe ora gelem mangkat ora meng kowe sing tak katutke dosane. Ning klebu Karang Kadempel kene bal tak katutke dosane. Yen perlu Karang Kadempel tak bumi angus legane ngatiku. Tru? Nesu ora kowe? Ora. Bagong kuwi sing biasane kena surah, Gong. Edian Gong. Gong, ngapa? Durna teko. Ngapa Durna? Omong karo bapak. Omong piye? Bapak arep diboyong ning negara Ngastina. Terus bapak emoh. Goblok kok semari. Lho. Aku seneng karo bapakne ngono goblok to. Goblok. Ha ning Ngastina ki bandane mengalir. Nek Semar gelem dadi pamonging para Kurawa ke sugih wingi-wingi ora ketayalan ngrekoso uripe kaya ngene. Sik to aku tak nuluske omonganku. Semar ora gelem. Dasare Semar arep bangun jiwa negara Ngamarta, jiwane kawula sak negara Ngamarta dibangun karo bapak. Lah, sinuwun Duryudana mireng.
bareng Sinung Durudana mireng, Sinung Durudana kepengin diwejang karo Bapak Semar. Mula Bapak Semar arep digawa ning Negara Ngastina. Terus Bapak Mo, dasare ngapa sih? Bapak kepengin rampunge pakaryane Negara Ngamarta. Tur kuwi dudu gaweane Bapak. Kuwi dudu kewajibane Bapak. Dandani Kurawa kuwi dudu kewajibane Bapak. Sing Bapak duwe kewajiban iki dandani para Pandhawa. Heeh. Durna Sumbar. Muni piye? Nek Semar ora gelem tak boyong ning Negara Ngastina, tak rudha paripeksa. Oh wis ben. Lho. Ora nesu, Gong. Ora ana sing nyangkut keamanan karang kadempel. Kuwi pribadine Semar karo Durna. Masa aku kok nesu? Lah kowe iki anake sapa? Anake Semar. Ah Semar dingonone kok kowe ora nesu. Piye? Semar dingonone kok kowe ora nesu. Ah ora aku masuk angin Semar atile kok. Tanteni dina rong dina telung dina kok tanpa jedul. Bareng ketemu ing waras le. Apa remune dengkulmu mlocot. Ora tegel bapakku e. Ha iya, ning ana sing kata-kata sing jajahe kowe iso marai nesu. Piye kata-katane? Kata-katane piye kata-katane? Ngene iki. Piye? Semar, nek kowe ora gelem tak boyong ning Negara Ngastina, aja mung kowe ning kawula sakarang kadempel tak katutke. Maksudnya katut karo kawula karang kadempel tak diboyong kabeh? Ora. Kawula sakarang kadempel arep di bumi angus. Hah? Arep di bumi angus. Bumi angus iki apake, Tru? Ha iki omongan karo wong goblok SDM rendah ki ngene iki. Di bumi angus ki mbok menawa arep digawe sungsang bawana balik, nek perlu karang kadempel arep diobong karo Begawan Durna. Cangkeme sapa wing? Iki nek ora metu golek rokok sik. Nyamel nangis. Sapa e terus sing muni ngono kuwi? Begawan Durna. Yakin? Yakin. Ku nek aku nesu kok kowe ngapusi? Ora. Aku krungu dhewe. Kowe lho iki? Heeh. Asli to? Asli. Nesu aku. Sewu penemban kula ajeng nyuwun pirsa. Heeh, kowe takon apa? Sampeyan wae omong nek ajeng bumi angus negara utawa karang kadempel. Heeh, niki nocoke omongane Petro daripada kula wis kebacut nesu bul kula dapusi Petro. Lah kula isin. Ning nek pancen nyata niki mung suwe dudu sapa-sapa ning kula sampeyan kudune ngerti. Dina Senin Demben kula niku dilantik dadi ketua pemuda Karang Kadempel. Dadi nek sampean ngrasani ketentremane Karang Kadempel niku padha karo sampean ngilani jajane Bagong. Ngandel ora. Anakku nesu. Aku nesu ora mbelani kowe aja GR. Mbelani sapa? Mbelani bumi wutagetehku, Pak. Karang Kadempel iki bumi kelahiranku. Karang Kadempel iki bumi wutagetehku. Aku jejer putra bumi. Nek ana wong sing ngarep gawe cintrakaning bumi kelahiranku, sedumuk bathok sing nyari bumi. Ora nyawang sapa-sapa aku. Arep kuwi aja kok menungso. Dewa medon aku ora wedi. Oh, cangkeme kebablasen kuwi. Mun ana dewa medun tenan. Wah, oh, aku tratapan ya, Tru. Ora to ya, ora. Ya wis ora dewa wis. Anjur wedi ora. Aja kok menungso, demit aku ora wedi. Wo sidane demit sidane. Ora dewa, nyemelangi enak dewa. Mun nak medun tenan, Bagong jabut nyawamu. Mudar tenan aku. Loh, saiki karepmu piye? Loh, saiki kula manut karo sampean. Nek sampean ajeng boyong Semar, Semar ora gelem niku pribadi perkara sampean karo Semar. Ora masalah. Monggo arep dirembuk cara piye ora masalah. Nek sampean aja nganti ngatutke Karang Kadempel. Ngono. Aja nganti ngatutke Karang Kadempel. Semar kuwi kami tuane Karang Kadempel. Ha sing do ngakoni. Lho, kok ora ngakoni bapakmu kami tuane Karang Kadempel? Kula niku anake ora percaya karo Semar. Nek Semar diganggu gawe, monggo menyangkut suasana ketentraman Karang Kadempel ya maaf terpaksa
kula wani karo sapa wae. Yen ngono kowe wani karo Begawan Durna. Lho, ameng kowe kok dur-dur. Aku kowe sumbar muni kuwi ngono kowe wani karo Begawan Durna. Rangkep apa itu ora bakal tak tinggal loncat. Kowe ora ngerti Bagong nek wis nesu kok. Rumangsane. Iki. Iki tengike ra jamak-jamak. Keleke. Sabune garing barang ora dibilas. Ana banyune entek lagi sabunan e. Mulai yang mentor tak anduki. Piye to le? Wes meneng apa? Loh, nek ngono kowe dadi palange Begawan Durna. Arep mepalangi aku mergo kowe ngrasani karang kadempel kok. Kowe aja pisan-pisan ngrasani karang kadempel. Nek kowe ngrasani karang kadempel, dudu ajanging Semar. Kowe iki mau apa ya jenenge? Ora to ya kowe. Ngono apa to maksude? Dudu Semar sing ngadepi. Dudu Semar sing ngadepi. Ning Bagong, diajane Bagong sing dienggo ajanging peperangan. Edian ngeleleng tenan cah siji. Nek ya kuwi Durna iki biasane sok nggawa Kurawa. Durna ora temandang sing maju Kurawa. Kowe nggawa Kurawa? Heeh. 100. Mbok dilongi. Wong Kurawa 100 kok kon ngelongi. Wong nantang kok bareng krungu ana Kurawa 100 kok tratapan ora. Aku ora bakal mundur sejangka. Nama mungsu Begawan Durna ngendi papane wong neter kating dayan wah panas maning jajaran surtane bawana yen ngono Bagong sing palangi niate Begawan Durna ayo kowe ngecap pirang dina kowe ngecap apa ora tangan dadi karo cak mati Begawan Durna mungsu Bagong luwung ora urip nang alam padang oi cewek ngawur kowe iki. Dora werku dora kok dunake kancane to ngeplak aku kowe. Wah, caidan. Kowe ngerti ora? Ora. Ula kiar tak kandhani ora sawangsulan sik. Kowe ngerti ora? Ngerti. Aja wangsulan sik. Oh iya. Ora Kang Seno. Kowe ngerti ora? Napa? Durna wis apa? Durna. Durna ya Durna, Durna sapa? Kok tak ngomongke Durna kuwi Duryudana ya ora bener. Durna ya Durna. Ora ana Durna liyane iki mau ya Durna. Yen kowe ora ngerti tak kandhani. Heeh, piye? Wah, ora basa. Wah, iya lali. Nggih, pripun? Aku anggis nesu ngene iki sawo-sawo ora tak basani. Tak sawo-sawo pangan kabeh soalé. Durna kuwi guruku. Lho. Wis lulus durung? Bojo edan Durna wi guruku yen kowe wani karo Durna bapakku padha karo wani karo Werkudara saiki ora usah mungsuh Kurawa aja mungsuh Durna mungsuhe Werkudara kowe wani nendang Durna bapakku aku sing ora nrimake kowe ngapa ta iki mudhar kowe wis masalah gong asli iki wis aku ya kemanen kudune nyawang kiwa tengen sik ana sapa lenggah sapa lagi wani aku ora nyawang banyu suci Perwitasari Ndara Werkudara kuwi sing maringi sapa Begawan Durna sing nuduhke dalane kayugung susuhe ngangin sing maringi sapa Begawan Durna mula Ndara Werkudara iki nganggep Durna iki bapakne ha kok kowe wani karo Durna ups guayane ups bareng agi kelingan aku. Heeh. Nggih nyon ngapunten Esmosi. Apa? Esmosi. Esmosi iki apa? Nesu, emosi kula. Aku trewet banget. Gek idune muncrat-muncrat. Nang rai ya sondol nganggo. Niki mbiyen iki kulino bal-balan soalnya dadi heading. Langsung kontal Durna. Wah. Janaka ya anake Durna iki murite Durna nek nganti Janaka ora trima mungsuhmu dudu Durna ning karo Werkudara karo Janaka apok ra iso wae lah kowe ora klorok mripate kalah cacak menang cacak kok
Terus maklut su wale maksud lu yen pancen barwani karo Durna mungsuhe dudu sapa-sapa mungsuhe Werkudara. Oke gong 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 sadar gong cerewet menengo wis ben tak niati kabeh niate pancen arjo mungsuhi Bagong ora masalah nek sampean berani karo Begawan Durna mboten napa-napa dikira kula wedi karo sampean. Wen biyen tekan saiki ora arep wedi Bagong karo Werkudara. Ngerti ya kaya ngono tak? Blusuk keneng kaleng biyen dek cilik kowe. Sing ngomong sapa mbok mikir? Sampeyan iku cilik. Tak totke nang dindi dolan nang dindi tak totke nganti sirah tanggo sikil, sikil tanggo sirah. Manggagas lelabuhane Durna karo Bagong gedhe sapa? Ora ngerti ati. Lho piye kae nesu kok nangis? Kok nangis, Gong? Ngelek. Oh. Terus semangat le. Oke. Semangat. Rumangsane wadake. Hah? Aku lak takon. Terus sampean tak kandhani nggih. Sampean aja ngawur. Sampean aja ngawur ngakoni Durna guru sampean. Nek sampean gelem menggalit kanthi permana jati banyu suci Perwitasari niku sing duduke dudu Durna, dudu Durna. Kuwi lha iki Bagong tenanan iki. Dudu Durna, Mas. Ora ro nangis, Gong. Sing tetek. Oh, tenge Mak Senut, Senut. Anggere tanggo bengok Mak Senut. Pokean sambel ya, Tru. Jangan apa-apa ana lomboke kabeh. Wis aisane kok terus kaya tak cuciki nganti. Banyu suci Perwitasari ini mergo apa? Kepercaya sampean karo Begawan Durna. Apa-apa niku nek dilambari percaya mesti bakal ketekan sedane. Nek sampean ora percaya, mang takon karo Pati Sengkuni. Durna ngomongi ning Gunung Candramuka, ning Guwa Sigrangga, ning Alas Tik Brasara, sampean ketemu karo Bathara Bayu, karo Bathara Indra. Entuk inggih menika Kyai Bhargawastra, ya ta? Ha. Kuwi mbiyen jane Durna ora nundhuke papane. Ning Durna kepengen dlomprongke sampean teng juranging pepati. Ning mergo sampean percaya ora ketekaning pati, malah entuk nugraha. Satu. Wah. Bagong kok ngerti ya? Ngerti wae. Angka loro. Sampean arep dipateni karo wong Astina, srana arep dicemplungke teng segara karo Begawan Durna. Ning mergo sampean percaya karo Begawan Durna, sampean teng segara ora mati malah ketemu karo Sang Mahardi Kengrat. Ya Sang Ruci Bathara. Sampean entuk tirta pawitra mahning suci, ngelmu kasampurnan manjing suruping pati, sastra cetha paripurning wangsit. Edian. Bagong kok kaya ngono lho. S2 e. Waduh. Tah cerdas e padake. Nyepelekke. Niku kabeh mergo sampean percaya, ora kok Durna sing duduhi. Ha kok suprene sampean sing duwe kapercayan, nek sampean iki sing duduke Durna, salah, Bung. Bung, Bung pahit. Dhuwur ngambung ngisor gedhe. Oh, tantel. Ngawur. Oh, munia saiki. Munia, apa kabeh lelabuhane Durna? Mboten. Ora, Durna iki ora duwe ngelmu. Kapinteran Durna iki ora duwe ngelmu. Kawaskitan Durna iki dudu dununging wahyu. Ning Durna niku gurune wong perang. Nika gurune wong perang taktil. Ora ana kawruh napa-napa. Nek sampeyan nek mulang perang Durna, kula lagi percaya. Nek nek tirta pawitra maning suci kok saka Begawan Durna, itu bohong besar. Ewa dene sampean durung percaya lan masih sanksi dengan kata-kata Bagong, silakan naik ke Mahkamah Konstitusi. Yeah.
Wis rampung ya, Gong. Hah, wis kok? Wis. Oh, muni ora iki. Kuwi kok ngerti saka sapa? Iki apa? Iki. Vespa iki, Vespa ndrasmu kuwi. Ora nesu. Ha kaya Vespa tenan emang. Iki kaya plentronge. Iki kaya ngarep kae bemper ngarep. Iki sadele nang kene. Businya ngupil ora? Ora. Nek ngupil tak resikane, ora tak totok gundulmu. Busi wis ra kanggo gawe. Disetater ra taun. Iki sing ngomong, dadi sampean aja banget-banget oleh sampean ngendika kaya ngoten niku, anggape kaya jur menang-menangan dhewe. Apa anggape sampean nganggep Durna bapak niku ana batine apa? Ora ana. Sesuk ra urung sampean iki mung mungsu bapakmu dhewe. Mungsu Begawan Durna. Monggo sampean nek tresno karo Begawan Durna, sok Bratayuda sampean bakal dipateni karo Durna. Kok ora kaya bengi iki to, cerdas men to cah iki. Ya kala-kala reng. Kala iki pokoke aku telung sasi adol Bagong. Ayo. Padol Bagong. Oh, lakon kok jaluke mung Bagong metu sore terus. Mbah aku lagi dadi rol taun iki. Ya ora apa-apa. Ya wis men. Pun man gagas. Nek pancen mang timbang-timbang omongane Bagong niku salah, mang nutuh Bagong. Kabeh niku bener dan fakta dengan apa? Apa jenenge to? Ah ora ngerti sak tak omongke apa. Apa jenenge iki? Ala apa? Jenenge Sprinter, kuwi Vespa. Apa jenenge? Fakta dan kabulasi. Kabulasi nyetrum dasmu iki kok. Kabulasi nggo montor kok kabulasi. Wis ngono wae. Pikiran nek dikira omongane Bagong salah. Bagong, Nun. Aku sing nyuwunke ngapura Werkudara ya, Bagong. Nah iki piye mbok ngene iki? Bagong, aku suwunke pangapura. Bagong, ayo derekno aku tuku sikat gigi. Oh wis tau dijak kok. Wis aku kerep Ndara Puntadewa ki Nalendra ora tau perang, ora tau nesu mung blonjo. Anggere ana Indomaret mandeg. Sing ngrasake jundi Bagong. Tak icipi sik, niki. Terus dibandemke aku wis tok cokot. Nggih, ngono ngapunten kula kepaksane ngonten niku merga kula mung dunungke mawon kok sinuwun. Iya, iya. Bagong ngaturke panuwun tanpa pepindhan Werkudara. Iya. Ana tetembungan bathuk bolu isi madu. Ya mung pono kawan Bagong ingkang satemene wis bisa narbuka penggali ing Siadi. Mula aja banget-banget nggonmu tansah ngegungake apa kang dadi penemumu kuwi penemu sing paling bener. Wah, ya wis. Werkudara, opo? Jaluk ngapura karo Bagong, kowe salah. Kae wong tuwa, kae sing momong kowe mundak mengko uripmu sasar susur lan kualat. Bagong. Apa? Wah, iki arep aleman iki. Ya aleman. Terus men gagar otak. Aku entuk masak sithik kowe iki. Mangsaku kok. Ndara Werkudara iki le nimbali wit tenanan Bagong wis alus ngono ngopo. Arep tak gawe angel kok ya ya men. Lah ngono ya sak penake dhewe. Bagong. Nun. Jarine mbarep kakangku. Kowe bathuk bolu isi madu, Bagong aku kleru. Aku njaluk ngapura. Sono ora dibaleni. Ora. Ngono kuwi ya.
apa-apa kok njur urang ngri wani ro Durna Ardi Wangi, wani ro Durna Ardi Wangi. Durna iki anggape apamu. Iya. Ngene nganggo pikiran ora waton nesu. Ora kok waton sampenake dhewe apa-apa iki dipetung nek aku omong ngene iki tuna batine piye, aku omong ngene tuna batine piye. Ngono kuwi ora njur jumeneng kegongke aku satriya digdaya sapa-sapa arep tak salahke sapa-sapa arep tak salahke anjur sak kepenake dhewe. Setan ora basa. Aku ora basa kok, ora. Wah, ora krasa e. Ngapunten nggih, Den, nggih ngonten niku pokoke intine ngonten niku. Yo. Tiba sepadha-padha. Yo. Aku kelingan kowe mbiyen sok momong aku. Ora mengsok. Sasan pendak dina e. Anggere rados wis didodhok lawange. Deng-deng-deng Bagong. Terke nang kono. Wah, sarungan tok. Yo tak totke to sampean. Jaman kelingan boten, jaman teng kebon nika. Dolan nang tengah alas nang kebon. Bagong, iki ana jangkrik dikethuk. Bareng kula kethuk terus, yo matur nuwun. Terus mangge eek nggih to. Setan wong tuwa kok ngedhok lemahe. Bareng wis jeglong terus minggu. Wis tau Bagong, wis mantul tenan aku. Asem kok. Akhirnya lagi ngedoknya pada saya atas banget ya. Juluk-juluk bareng juluk itu terus dia mekang-kang kayak matur nuwun. Oh, nakal ya jamak-jamak. Lalu ngapura. Kelingan tau? Kelingan. Asem ya. Kayak leng-leng seperti iya. Ngonten ini kula labuhan kula. Iya. Bagong. Nun, aku njaluk ngapura. Nggih, mboten dados menapa. Iya. No memori ora karo Ndara Janaka kok. Hah? Ana memori ora karo Ndara Janaka? Ora. Kae ra senengane roman ta, Tru. Hmm. Mbok biyen yange sapa aku ora ngerti. Ketemu yange iki gandeng ning tengah sawah iki do tetenguk ning galengan kae. Hmm. Mongko dalengane kuwi kalen garing. Heeh. Ndara Janaka ya santai aja cilik mbiyen bagusé ora jawa-jawa. Wong wedok ya ketemu Ndara Janaka terus ngrangkul terus dojak tengok-tengok ning nggon kalen garing kuwi. Heeh. Gejlike tak buka. Dadi wong do jagongan tak lepi. Kula ora bingung. Wong bar garing apik-apik kok jari kula kemproh. Jebul gejlike dibuka Bagong. Wonge keplok-keplok saka dhuwur. Lek kemekelen kok kakek ora. Ngaten mawon, Gus. Iya, piye? Kula nyuwun Gandeng Semar niku sediane apik? Iya. Kula njaluk karo sampean. Apa, Bagong? Kurawa disingkirke. Wah, Werkudara aja selak. Yo, aku sing nyingkirke Kurawa. Ndara Janaka Kurawa singkirke nggih, Den. Iya, Bagong aja kuwatir. Ning kowe aja meneng wae, kowe ya temandang. Oh, siap, Pak. Oke. Petruk Gareng ya temandang iki. Desamu kudu kok gawe tentrem. Nggih, Pak, ngestaken dawuh. Nggih, Pak, ngestaken dawuh. Mengke kula tandangane kali Petruk nek kira-kira ketemper yudane ya Ndara Werkudara Ndara Janaka nggih ngewangi. Yo, aja kuwatir. Iya, yo aja kuwatir. Nek ngoten niki ben tentrem sik karang kadempel. Iya, Kyai Semar sak banjure tase wonten ingkang kula ajeng-ajeng. Tase wonten ingkang kula arep-arep. Sapa sing mbok arep-arep lan sapa sing mbok ajeng-ajeng? Utawa mbok arep-arep prapta ana ing Karang Kadempel Kyai Semar. Mboten sanes. Sinuwun Darawati, ali sinuwun Mandura, menapa to sebabipun kekalih menika mboten saged pisah kalian para Pandhawa. Mergi menika tasih turas Mandura. Menika ugi wonten sambung darah kalian para Pandhawa. Mila mangke kula badhe jangkepaken Pandhawa lan sederek-sederekipun sedayanipun menawi sampun jangkep
lembe kula wiwiti jinurung kali ndoro-ndoro kula pendhang dipun bangun jiwa. Iya to Semar yen to pancen mengkon aku mung kari manut. Ndara Puntadewa monggo kula dherekaken manjing Bale Wisma sak pejagong Satur Nitra kalih kula. Iya ayo tak dherekake Kyai Semar. Ndara Werkudara ndara Janaka kula nyuwun ketentremaning karang kadempel. Yo Semar aja kuwatir. Monggo aku tak kongkonan anak-anakku. Iya Semar aja kuwatir monggo aku tak kongkonan anak-anakku. Petruk Gareng Bagong ketentreman karang kadempel reksanen nggih Pak ngestaken dawuh. Nggih men ngestaken dawuh. Purna gatining pananggilan. Sanata sok undur ngedhaton jluk saking dampar kuna kenapit gambaran gading kadiraken sanggane para banjedi manggung ketanggung Joko Paloro-loro. Ingkang sami ngapil upacaraning Prabon. Kawis tinggal saking mandra tindaknya Sri Nararata Kyai Semar Abadranaya nganti kaya gumebyar candrane. Ana dongeng
Ndek-ndek si tangga mata nono temunggul apa dosane ngungkuli mring sasama aja tindak kualat lagi yo bener kandamu lali sumber ketiwasan ngagelah kaya ndo mentang kaya gendewa ora sopan karo piyayi Petroi sampean mriki butuh napa belani karo Bapak Durna. Bapak Durna dicamah asmane karo Bagong. Ayo di Bagong. Tak pecahe sirahe. Butuhke aku wae. Gong, aku sik, kowe iki rasah kesusu to. Aku meh melu omongan kok. Nek perkara gelute kowe ning aku ya melu kata-kata. Oh iya. Kartomarmo. Iya, dasar para nyata, kowe wani karo Begawan Durna. Wani mergo kelakuane Durna sing ora apik. Aku jane ngajeni karo Durna mergo Durna pakartine ora apik. Pendhita sing angkara murka wajib apa tak? Bekteni wajib apa nganggo unggah-ungguh? Hm? Kowe mbelani Durna apa dianggep anak Semar Wedi karo Kurawa? Aja meng kowe mo. Kerubutan sawadya balamu Kurawa kan maju kabeh, kon ngrubut Petruk. Lho kok aku? Sing arep perang sapa? Aku sih. Aku wae, aku ki meng nantangke kok. Istilahnya aku MC-ne. Oh. Kowe sing sambutan tuan rumah. Oh iya. Mengko Bagong sing anu gareng sing apa jenenge? Ular-ular. Oh iya, iya. Dum dhewe-dhewe. Wani karo karo kamu. Apamu sing tak wedeni? Lena pangendammu. Tak canda tak gelitu ndasmu. Tinjung akhirat nyawamu. Minggir kok gak tantangane. Oke, siap lho, Tru? Iya. Kalah awas kowe. Ora. Iki ketentraman Karang Kedempel gumantung kowe aku karo Gareng. Iya. Wis sikat, Tru. Iya. Maju mriki. Nek sampean kepengin kewirangan. Ora minggat Petruk kantong bolong bilani Bagong, tak katutke dosari. Mang mriki, Den. Kula mboten wedi arek sampean. Ya. Oh!
wangun. Awak emang sak biting majune peperangan sing dadi nyatane Swatama anak Pandhita Durna. Ayo ora gelem mulungke Semar karang abang karang kedembel piye karang abang karang kedembel wani mungsuh nolok gareng tinjung akhirat nyawamu. Lereng-lereng. Ayo anak buahe Bruce Lee kok. Sapa? Anak buahe Bruce Lee. Bruce Lee iki bakul apa? Bruce sing bakul apa? Bakul apa? Canek menangan ya aku nek ngamuk. Oh. Aja kok ming perang biasa. Perang Madras aku iso. Perang Candrasa aku iso. Oh, murid Ndara Janaka ndeleke Ndara Janaka pirang-pirang tahun kok gelut Rukurawa kok kalah. Mirang-mirang ke Swatama kalah itu kowe aja kok Swatama Dursasana. Oh ya kebangetan lek nantang kemunggahan kowe lek nantang ora perkara kemunggahan lek sing dadi nyatane ayo kaya ngapa Dursasana kon maju nak poteng-potenge kuandane ayo kene ne ora bakal tak tinggal loncat. Oh, ponokawan gugu karepe dhewe. Kalau ora wonge sumbar. Ngosek aku rung siap kok ya. Ayo lho wis guyu. Hei ngono. Tandange. Rasah direh. Petruk wis gelut. Nah, aku wis gelut. Aku kowe ngapa? Ming paitan cangkem thoknya apa? Ayo kowe yo mandang kaya ana sing wis sumbar. Wehe. Tandangi nek cara aku ngono. Waduh kok entuk berat dhewe aku. Eh ya, kalah cacak menang cacak. Mudar ngrungkepi bumi kelahiranku tak totohke legane atiku. Joget kok ora aturan. Sak kecekelku kok. Kowe joget gleleng. Oh, aku isane joget nguncal ke sikil kok. Ora minggat kena cangkemmu modar.
Wah edan, mungsuh wong buruk. Mungsuh wong buruk. Dursasana dasar para nyoto. Mrene are ngowo wae, nglabrak wong-wong karang kadempel. Ora minggat bumi angus karang kadempel. Berarti are ngerusak karang kadempel dasar para nyoto. Sing betangi Bagong. Lho. Ayo, sing gagah oke, sing digdaya oke. Petro kon tekan kene. Aku nek mungsuh kowe tak idake modar. Kowe tak gajule ambyar sirahmu. Aku mau mungsuh wong ringkih kaya kowe. Mungsuh ya sing gagah-gagah sisan. Mungsuh ya sing digdaya sisan. Mungsuh kowe nggo ngopo? Dur, ngopo? Kowe aja sok ngembe karo wong. Aku ki arep kok niki wong digdaya selama dadi Bagong. Aku maling rum tau konangan. Aku kowe ngece karo aku. Kene ra wong limpat ra ora bakal kelakon to. Sing dadi nyatane. Lho, nyatane piye? Kowe apa aku sing modal ning kene? Wah, iblis larat. Ora minggat pecah sirahmu. Yo. Lho. Ngopo kok nyo? Lho, kowe ngopo mau ni piye? Pecah sirahmu. Yo. Hanya pecah, guys. Iki selong tahun tak pecah dhewe ra tau iso pecah. Yo pecah, guys. Setan ora. Ayo kendeli ngono kuwi disumbari pecah sirahmu kok melayu berarti jireh. Nek sumbari pecah sirahmu dulungke sirahe berarti sak kendel. Pecah sirahmu yo guys. Kowe wani wong ngene iki rong karuan wani nek aku sing muni pecah sirahmu dur. Kowe mesti mak teratap ngono. Nek aku ki wong uripe wis jelek kok. Dadi mbok ngopo aku urip? Urip bendina meng nyaur 2000, 2000, 2000. Esok 2000, awan 2000, sore 2000, tekor. Nyo. Edan ora edan serius iki nyo. Ngantem sak pol-polmu nek nganti iso pecah, meguru karo wis 20 taun aku sumpah, nyo. Weh, ya tenanan mbok. Tenan. Yakin bola bokin. Sumpah. Ora bakal aku gawe-gawe nyo. Nek ya kuwi, kowe ngantem aku sirahku ora pecah, gentenan kuwi adil. Gentenan piye? Genti aku njotos sirahmu. Ayo ngono kuwi, kendel padha kendel. Mengkari kuat-kuatan sing sirah empuk ya modar sik. Nyong guys. Weh lah, ngono kuwi ditampa ora penantangku? Wani wae, wani ya gak ditanya. Ping pira? Manut, aku ki ping pira-pira manut kok. Patone isih kuat aku isih gelem. Nyo. Iya, iya. Kendel tenan kowe. Wedi, nek aku madhep rene wedi, tak mungkur wis nyo kene. Nyo wis. Nyobres ngono. Piye to? Kene ora gelem, kene ora gelem. Maksudmu gimana? Iya, iya, aku ki Pangeran Pati kok mung karo kere kok kalah kendel. Isin aku. Oh, ambangane aku disiki kowe batur, aku disiki ana. Nyo ayo. Ayo. Wedi saka arep mburi kowe nyo ayo. Kuwi ngopo e? Tawa apa ngopo kuwi? Kaya aku iki lho nyo. Lho, mat. Suwe mat. Diantem ya ora apa-apa. Mburi wae nyo. Lho kene iki mat. Lho, ora gelis. Oh, mat yo mat nyo ayo. Mburi kowe nyo ayo. Ngantem tenan modar tenan. Kaya aku lho nyo. Iso aku ya iya kok nyo. Ayo are ngopo? Mburi kok piye nyo? Mburi yo mburi nyo. Padake cah kendel ya isi. Ayo tenan. Wis yo modar tenan. Yo serius yo. Ayo. Kowe sik aku sik manut. Manut. Nyok aku sih nyok, sampean Pangeran Pati tak punjung nyok. Lek pecah. Wih lah domongi kok, iki setelung tahun tak pecah kira tau pecah. Nyok, nek sampean pecah silaku sekali tonyo iso pecah, aku mengucapkan matur nuwun. Iya. Nyok, malah tok enteng ke patiku nyok. Pecah silamu. Nyok! Wih ke domongi ngayal ya, gak wis toh? Loh, uwes sih. Loh, uwes toh? Uwes. Lho, kok ora krasa? Wah, lah demit iki. Wah, ngece tenan iki. Wis tak antem kok mulih ora krasa. Edan.
Wow, celeng tenan. Wow, wis ngantem to, wis. Meneh ora? Ya meneh kene. Yo, tak itungi lho iki wis pisan lho iki tambah meneh pindho. Yo. Engko balese pindho. Yo. Wow, dia-diamu e. Endi sing jebol? Mbone omong ki ra ngawur. Lho. Lho kowe mumet ya ora. Kaget ya ora. Ayo ngene iki keahlianku. Ayo kene pindho apa tambah? Wis pindho wae. Ya kene gentenan. Oh, aduh, modal iki. Ya adil, ora kok modal adil. Ya, ora cerewet wae. Gek ngantem. Ha kowe kaya nyanyi malah. No. Semela. Yo. Ora kabari sik sadurunge. Yo piye. Wingi bar tanggo ngantil sirah wedhus pecah dadi papat. Wah, jangkeme. Tenane asli takono Petro. Kowe wis rasa wae. Wis. Utang loro e rasa. Kene. Wah, modar tenan iki. Aduh. Siap. Siap. Woi, get back it. Wes, wes. Akhire men semono. Gila, ayo, mbok ping limongkas. Ta, ya. Mati dening aku. Mati dening aku. Woi, guyon kowe. Woi, guyon kowe. Aku ngantem tenan ya, Dur. Meng kekuatanku ki meng semono kuwi. Ayo kene gendenan. Yo. Nah, ulo. Nah. Ping telu lho kowe. Yo. Kene. Ya jajan. Mbok sing tenanan. Aku ki tenanan ya, Dur, yakin sumpah. Iki lho, sikilku sih. Lho, bledok mlayu rono. Ya. Pisan to lagian? Hmm. Nyo. Madem buri. Oke, nyo. Wadung. Kurang pisan. Ya, nyo. Tata. Hmm. Ayo, sak banter-bantermu. Hop! Dir. Kok ngelekar, Lek? Mau tak deloki kaya bungah banget. Wah, setan. Wah, bakong ngantem sampe. Ayo, gentenan. Matane. Wah, nun sewu man. Pun ganti sampean to. Wis ket mau. Wah, ngapunten. Ngapunten, Le. Ayo mundur, ayo. Ngapa ya kok ngendelik kan? Sing ngetabwe kurawa sapa? Aku. Sing ngakon? Dirna. Terus sing ngakon ngamuk ning karang kedhepe sapa? Aku. Kowe wong tuwa apa bocah? Wong tuwa bocah semene teneh ndedelke setagen. Nek kowe wong tuwa kudune iso mikir ne. Penyakit kowe. Kurawa tak ketabwe kok kon ngrampok utawa kok ngrusak karang kedhepe iki. Kowe iki patih wong maling. Hah? Patih. Ana patih kudune iso mikir. Iya. Ora ne. Rene. Ora ana bandem watu kowe. Iya. Iya. Aduh. Kowe ngerti Bagong nek nesu ngopo? Medeni tak omong. Aku iki nek nesu tanggaku geger pitike tak bledhiki kabeh. Udah aku mbak Udu, pak bledek kabak, bleh kabak.
Iya. Aku nek ngene iki rame mangan wonge kelakoni ta omahe. Iya aku njaluk ngapura. Aku tak bali rana, jatak seneni aku kok teratapan. Aku iki lemah jantung lho, Gan. Ora perlu lemah jantung. Are lemah lempung sak karemu. Kowe paham ora? Karang kadembel iki ora duwe salah ora diluput karo Gorong Sina. Durna arep boyong Semar kok wong karang kadembel dikatutke dosane karo kowe piye? Hmm? Karemu piye? Iya. Agak wae glugu bareng. Are tak nggo ngopo? Kapok ora kowe? Kapok. Sadar? Sadar. Wis aku tak rono ya. Tak rono. Kena rono ning ono syaraté. Syaraté apa? Kowe nek tak undang sengkune ngono le wangsulan dalem Pak Guru, ngono ya. Ora iki aku izin le, Kang. Aku wegah aku. Aku izin nek ngono kuwi gelem ora? Keprok watu wae semaur, semaur, semaur. Semaur. Ah, ngono. Wiwiti ya. Ayo lungguh ngisor. Nggih. Sengkune dalem Pak Guru. Kelas piro, Li? Kelas 3. Ora munggah ping piro? Ping 6. Ngopo kok ora munggah? Nginjen rok e Bu Guru. Murid kok nginjen rok? Rok di PP. Kok itu apa nih? Jepitane. Edan ora. Wis kono rono. Nggih. Karo nyanyi. Izin gila. Pak Gere. Masa kula nyanyi. Nyanyi ora, nyanyi apa ditonyo. Ditonyo. Ana nyanyi. Wis kono rono. Rembulan ngono. Lagune sing anyar iki lho, lagune si sapa jenenge? Nela Nela Gareng, Nolo Gareng kok Nela Gareng anu. Nela Karisma. Ayo karo gawe nyanyi, mentok mentok tak kandhani kok anggere mandek kok buandem watu. Mentok. Mentok. Mentok ngono ora mentok. Mentok. Iya ta kowe? Notasine sing bener kok keprowak. Nggih, nggih, nggih. Mboten hafal. Mboten hafal. Kudu hafal mentok-mentok kok. Mentok. Datar. Mentok, mentok tak kandhani. Ngono. Mentok. Mentok tak kandhani. Bebek, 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 ganti bebek. Bebek atuh sekali, ngono wis. Bebek, bebek atuh sekali. Kuwi nggone mentok. Aja dinggoni bebek. Goblok banget. Mentoke kon manggon ngendi? Wes nadane sak karemu. Bebek, bebek. Anggere meneng buandem watu wae. Aduh sekali mung nututi sabun wangi-wangi. Eneng kandang wae. Dik Pate. Sadar. Insap. Sampean ki Pate, bebak bebek. Ngisen-isen ki. Pati yang ratu, gong binatara kok ning dalan nyanyi bebek adus kali sak dhewe. Kadang mboten. Bebek, bebek adus. Dik Pate. Kula malu lho. Kula isin. Kula lingsem Dik Pate sampeyan niku niku piyayi luhur wong nomor loro teng negara Ngastina. Wong sak negara kita niku nembah sak kabeh karo sampeyan kok bebek-bebek sampeyan dhewe. Ngomong kaya ngoten ta Dik Pate? Bebek, bebek
Manjan kadang-kadang ning ayal. Bebek. Bebek. Bagong isa-isane. Kakang Duno, pripun Mate? Sengara iso ngalahke pono kawan. Cecak nuntal cagak cebol gayu wulan wuto ngitung lintang tangih lakone cepak wurunge. Pripun terusan? Nyuwun pambiyantu ning Iwang Pikulun Pandya Bethari Durga wonten dandang mangguri. Monggo, monggo Mate. Semare koten prayetno semuriris semuriris eko balik ong ong titiyoni kondoyoni trisonyo purnomo sasi ong Petro dalem pak barang kadempel wis padhang nggih. Ning isih ana gawean. Pripun to? Nek Sinuwun Darawati pancen aku wis utusan kalawan salah sawijining titah utawa kawula ing Karang Kadempel. Aku mau rak kandha karo Sinuwun Prabu Puntadewa matur yen to kabeh kudu ganep piranganing Pandhawa aja ming lima. Ning uga ingkang duwe sambung getih kalan para Pandhawa kudu mlumpuk ning Karang Kadempel nggih. Sawana ning Mandura Sinuwun Mandura aturana tindak mrene. Waduh. Nek duka, Pak. Nek nesu ya ben nesu. Ning sing baku upama panjenengane iki duka supaya tok ganggu penggalihe men ngoyak karo kowe engko tekan kene ana Sinuwun Darawati. Oh nggih, ngestaken dawuh. Pamit, Pak. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik ana kawan nggih, Pak. Oh,
tinon ning pase waka sono maneka warna tengodono miang manjra sa so merat kenyaring teco sisiring adit om wimbo kekanda amre thank you.
daracating plocok kawuryan mursunya luri rora mangrehe ngukara karana tanpa palupi atilar silastu Sujono Sarjono Kayulun Koloti Do Tidem Tandaning Do mati Marto sak isinipun nun mangke koko prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka kanjeng koko prabu Indrawati rayi para ngamarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap padha paduka kanjeng koko prabu jimat sesembahan kula koko prabu pengayoman kula ing Dwaraka koko prabu Sri Bathara Kresna ya jagat mangestu karo wayah Bathara jagat nuningge yayi sakalangkung bombong raos ing manahipun ingkang Raka Indrawati. Sareng kula tampi timbalanipun Paduka Yayi Prabu kadangipun Kakang Yayi Prabu Darma Kusuma. Sampun kula tampi akarya bombong raos ing manah asung masganipun Paduka Yayi Prabu namung kepareng ingkang Raka ngaturaken budi astawanipun ingkang Raka kunjuk ngersa Paduka Yayi kadang kula ing amarta. Kula pun dinggo jimat paripindayan ana ing kasantosan. Mugi amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah Koko Prabu ing Dwaraka inggih Yayi kula kinten mboten kirang prayogi pisuwanipun ing Raka ing Indrawati dinten sak mangke menika wonten mrejeng amarta Yayi Prabu Darma Kusuma Koko Prabu Mandura sarawuk maduka kanjeng koko prabu bolo dewa katuran karaharjan rawuk maduka kanjeng koko prabu ing manduro koko prabu sesembahan kulo ya jagat pangestungkur wayah Bathara jagat patik indro jolo dewaku iya yayi tangsa pinangan ing kawidadan ring sambi kulo sowanipun ing Raka ing manduro manggyo widodo sowan kulo durga mendak kulo sirno namun keparengu ingkang Raka ngaturaken salam taklimipun ingkang Raka ing Mandura kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing amarta Yayi Prabu Darma Kusuma Koko Prabu kula cancang pucaking weni dumawaing wijang urmeketing werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rakayuwanan mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah wonten ing madyaning dhatula negari ngamarta Koko Prabu Yayi Prabu inggih sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing Raka ing Mandura wonten ing Praja Ngamarta dinten sak mangke menika Yayi Prabu Ngamarta
Wah. Kresna kakangku. Aku maturake basaku katuro. Kresna kakangku. Kadanging pun Kakang Dimas Werkudara iya. Siadi ngaturke bakti kalawan pun Kakang wis ndak tampa, ora liwat pangestune pun Kakang Tampanana Bratasena. Ndak gegem dadake jimat. Ora liwat prayoga nunggon mulenggah. Werkudara iya, kaya wis ora kurang prayoga praptaning pun Kakang ana ing Brajeng Amarta Dimas Dimas Harya Werkudara. Awu dene bule Kakangku aku ngaturake basaku katuro. Bule Kakangku. Werkudara tak tampa siadi atur bekti kalawan pun Kakang. Ora liwat pangestune pun Kakang Tampanana Bratasena ndak gegem dadiake jimat. Ora liwat padha prayoga nunggon mulenggah ana ing datur ya Brajeng Amarta. Yo, Werkudara. Kaya wis ora kurang kepenak praptaning pun Kakang ana ing Brajeng Amarta dina samengko iki yayi. Koko Prabu. Nadyan ingkang rayi Madukara pun Arjuna ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu kekalih. Koko Prabu Ndorowati sumawono Koko Prabu Mandura Koko Prabu Baladewa Dimas kadangipun Kakang Arjuna ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Yo Janaka ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Arjuna. Lumun dinggo jimat paripindayan ana ing kasantosan mugi kasekake cak wanggen jengan dika lenggah Koko Prabu. Yo Janaka kaya wis ora kurang penak. Arjuna kaya wis prayoga wertanipun Kakang ning Mraja Ngamarta. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu kekalih kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Kembar ndak tampa atur bekti kelawan pun Kakang pangestunipun Kakang Tampanana Nekula Sedewa. Yo kembar. Ndak tampa sira atur bekti kelawan pun Kakang. Ora liwat pangestunipun Kakang Mandura Tampanana kembar Nekula Sedewa. Kula pun ninggo jimat paripe dadosna kasantosan. Nggih kula pun ninggo jimat paripe. Amawakono kabagyaning gesang kula kasek cak langgenipun lenggah Koko Prabu. Yo kembar kaya wis ora kurang kepenak. Praptaningipun Kakang ana ing Praja Ngamarta. Yo kembar kaya wis prayoga. Yayi kadhangku Nekula Sedewa. Nuwun sewu Koko Prabu. Saestu adamel gugup gagap guragapan raos ing manahipun ingkang rayi Ngamarta. Krana rawuh paduka ingkang boten cecula ingkang saderengipun. Menawi alit utusan gandhik sak kembaran agengipun utusan Ayoko bilih erik lenggan menika paduka badhe kemarang tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Saestu ingkang raine diang rakit rata kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken hermawar kinarya miji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu kekalih tandha bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda Koko Prabu Ndorowati jagat pasisaning Bathara Wayah Tura jagat yayi kula wonten timbalaning ngadhawu nadyan nembe kawiyos sing pangandikan kemawon bebasan sampun tumplak punjen sinundul puyuh bombong manahipun ing Raka Ndorowati namung semanten yayi kula suwun tata upacara ning ngaprajaning mekaten menika kala wau mboten satrepipun menawi kapisungsungaken dhateng Raka Ndoraka sabab sampun marambah makaping-kaping kula sowan wonten negari Ngamarta pangraosipun ing Raka Ndorowati menika tan prabeda kula wangsul dhateng negari Ndorowati malah mangsa kala ingkang sampun ngatetepaken benjang menawi para Pandhawa wonten wekdal ing kemirunggan nedya tetinjo dhateng Praja Ndoraka kaicalna jiga kelawan Pekewa Durgama Sangga Runggi Ndorowati karengku kados dene Ngamarta yayi matur sembah sewu nuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu. Ing mekaten daya-daya kepareng kula cemadung dawuh. Menggah menapa ta sababipun dene paduka kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Menawi kepareng kawedharing akathah tumunten kababarna. Nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana miwah nayaka, monggo kula dherekaken manjing saklebeting kedhaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Ngamarta. Kula nedya midhangetaken ingkang tetela nganglungaken jangga nilingaken karna Koko Prabu Ndorowati yayi. Kula nuwun malih-malih menapa? Sawanipun ingkang Raka Ndorowati ing sepisan menika tuwi dhateng karajaning kadang-kadang kula para Pandhawa jersawetawis. Kula mboten pepanggihan kan kadang-kadang kula para Pandhawa nenging raos sing enten bangkit pinambeng. Malah mangsa kala sak mangke wonten tetamba kadang-kadang kula para Pandhawa ngamentaraken pasewakan wonten madyaning Datuloyo syukur mangayubake sekti jumuru
dene rayi-rayi kula Pandhawa tansah pinayungan kawidadan niring sambi kala. Matur sembah sewu nuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu. Wonten ingkang salajengipun Yayi. Malem-malem menapa sawanipun ing Raka Indrawati wonten negari Ngamarta dinten sak mangke. Estining manah namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng saking kadang-kadang kula para Pandhawa supados padhang lelampahan ingkang sinandhang ingkang Raka Indrawati Yayi Prabu Darma Kusuma. Gandra ingkang puspita rum. Asiring samirana mrih. Om sekang gadung Kandanya ing mawer aras renaning dia Koko Prabu dene paduka paring dawuh ing kemekaten Yayi nun sewu male-male menapa menapa ing ngaturaken menika jumbuh kan menapa sedyanipun ing Raka Indrawati ingkang mestinipun Pandhawa menika tansah sumindhi dhateng pangwaos paduka bebasanipun Pandhawa menika ngendika sklimah tindak semecak mboten ate kantun tansah tetarosan lan maduka Kanjeng Koko Prabu namung teko dinten sak mangke wonten miyos sing pangandika Jeng Koko Prabu paring dawuh bilih rawuh paduka nyuwun senjata pitulung dhateng para Pandhawa Koko Prabu kepareng mambabaran ingkang sejati Yayi nuwun sewu wale-wale menapa sampun wonten tigang candra tang lenggahing dinten sak mangke menika negari Indrawati kados ketaman welak ing Jawata negari Indrawati kados ketaman pegebluk. Kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapraloya. Mongko sampun boten kirang-kirang nggih kula ngupaya brahmana. Kuwiku mandita winasih sewa sugata menyang para nimpuna supados nambak rengkaning praja parandiring katindakaken gagar wigar tenantu karya. Mongso kula ingkang sampun ngatetepaken ingkang rayi alampah sare naritis semek ron raja mula bebantal boto sarimbak. Nalika semanten nampi sasmitaning Jawata. Bilih negari Indrawati saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sabiyantu bot repotipun ing Raka Indrawati Yayi. Nuwun sewu Yayi. Mboten nampa kula wantun amunggel dhateng ing sami paring pangandikan utawi kula mboten nampa arep barbah pisang dhateng aturipun Yayi Kresna babar pisan mboten. Namung sanget mboten nginten. Wanci enjing Yayi Prabu Sampurna Prapta wonten negari Mandura sarwi tawang-tawang waspa sareng kula dangu menapa to sababipun Yayi Kresna dene sowan dhateng negari Mandura tumuli Kresna waloka dhateng Raka ing Mandura kawontenan negari Indrawati lan badhe nganti ing Raka sowan dhateng negari Ngamarta kinarya saksi tama badhe aturipun Yayi Kresna ing kunjuk paduka Yayi Samyaji sanget mboten nginten bilih negari Indrawati ketaman pagebluk ing madal saliring usada langkung-langkung mboten nama kula ngetingal-ngetingalaken labetanipun Yayi Kresna menika babar pisan mboten namung sampun marambah makaping-kaping
Pandhawa menika nampi pepeteng Yai Prabu Kresna ing saged madhangaken. Pandhawa nampi ribet Yai Kresna ingkang saged ngudari ribet menika kala wau. Mila sampun boten maneh menawi antawisipun Ngamarta lan Durawati menika kali-kali yang ngatunggal, tiganipun ngemor menika Mandura. Mila suruh sanget panyuwunipun ing raka ing Mandura. Dinten sak mangke keparenga paduka Yai Prabu suka sabiyantu dateng bot repotipun kadang kula ing Durawati Yai. Koko Prabu sedaya pangandikanipun Koko Prabu ing Durawati sampun kula tampi. Namung gandeng Pandhawa menika mboten namung punta piyambak nanging klebet Werkudara Arjuna tuwin kembar menika ugi piranganipun Pandhawa. Mila menawi wonten keparenging nggalih kula nedya nanting dhateng kadang kula sekawan langkung rumiyin. Menika langkung prayogi Yai Werkudara. Nggih. Ora usah dadak nganggo lidah sinambung. Siadi wis midhangetake apa kang dadi ngendikaning Koko Prabu Indrawati. Nadyan Werkudara mbok dawi munggah gunung jegur segoro. Ora bakal wegah. Watu dados sarana waluyaning perut sing Indrawati. Werkudara samapta ing ati sawiga ing diri Koko Prabu. Nadyan bebasanipun kula kedah manjing tumangan. Waton dados sarana waluyaning negaring Indrawati kula mboten badhe selak. Koko Prabu, nagan kula kadhawan mlampahing ing tebih. Kula sagah waton dados sarana waluyaning Praja Indrawati. Koko Prabu, nadyan kula kadhawan beto barang ngawrat kula mboten badhe selak. Waton dados sarana waluyaning Praja Indrawati. Koko Prabu, Koko Prabu, paduka midhanget piyambak kesaganipun para kadhan. Waduh Yai. Handadosaken suka marwata suta manahipun ing raka Indrawati. Ing mekaten daya-daya kula aturi paring dawuh menggah menapa ing kedhata tindakaken dening para Pandhawa Puntadewa mboten badhe selak. Yai, nuwun sewu. Mantar sabdaning jawata ingkang sampun kula tampi bilih negari Indrawati saged waluya nirmala temajati menawi para Pandhawa ingkang suka sabiyantu bot repotipun ing raka Indrawati. Wondene sabdaning jawata ingkang sampun kula tampi negari Indrawati saged padhang tumuli oncat saking kepeteng menawi negari Indrawati kedah tinumbalan pusaka Ngamarta inggih menika pun pustaka Jamus miyang jimat kelima sada Yayi. Lenglengeng daya mangu mangu mangungkung mangungkung kanduan rimang lelena tanpa kanin yang tantulusa amangku sang jahutama. Om Nalendra mudha wuwuse angrerpa Nalendra mudha wuwuse angrerpa. Lamaning kalangkawan aglar pandan moncar tinonlir kakunang surem surem sorote tan kadang kasoran pacaring Madaning pasaka negari Ngamarta. Sanata Ngamarta Prabu Darma Kusuma midhangaken sabdanipun ing raka Indrawati dadi legek jroning kali. Nalika semanten kasaru geger madaning pasewakan. Katren Joswanipun utusanipun Lurah Semar Badranaya. Nenggih Lurah Petro Kantung Bolong ingkang nganti ngrayi Lurah Bagong. Minggah Datuloyo nyerpepek nyerpepek pindho soto matarangan kaya kagiat kang samya mulat.
Nampi sabdo pangandika paduka menika kadidene wonten sowanipun Petruk Panakawan Ngamarta sumawana Bagong kang munggah wonten ing Datulaya Kaka Prabu jagat paisaning Ubatara Wayaptara jagat Yayi nadyan semantena Petruk menika tasih Panakawanipun kadang-kadang kula para Pandhawa mbok menawi Petruk sowan menika gadhah wigatos tumuntun katimbalana menapa wigatosipun Petruk Kaka Prabu kasinggihan kemarang lenggah ingkang langkung mrayogi kawula nulisaken dawuh Panakawan Petruk sawise satata asu ingkang dadi napas asat ingkang dadi riwe padha rarja sak praptanira Petruk kantong bolong nunamit pasang kaliman tabe tinebine ing ladoni dumawaing tawang towang linepatna ing tola manusinipun menawi kaanggep lepat nyuwun mahapunten dersanipun kula menika namung derajatipun batur kula menika namung Panakawan kula menika namung tiyang wingking saumpamanipun ewadene kula wantun sowan ngabiyantara menawi wonten duna dengkap kiranging tata krami kula nyuwun pangapunten Petruk kantung bolong ora dadi apa kepareng ngaturaken sembah sumung kemping pangabekti kula kunjuk sandhap wadanipun Gusti kula ingkang sinuwun ing Amarta Yoyo Petruk ndak tampa pangestuku tampanana kula pundhinga jimat paripindayan ning kasantosan Panakawan Bagong padha rarja sakraptanira Panakawan berkah pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma tansah winantu ing kabagyan niring sambikala bekti kula kunjuk sinuwun Yoyo Bagong lumrahi wong ngaturke bekti kuwi nganggo nyembah Siroming matur tok tanpa ngubahake asto ngopo Bagong ngopo ya Gong emang kalau mau melaku miring-miring izin ya aku terus izin ngopo mau jujur karo aku udah ngematke apa? Ora jamku anyar iya
Ming jame anyar kok. Le mlaku miring-miring. Aku ndak tokloke kowe iki nek aku ndek apa-apa senengane ngeloke. Wah, ming jame anyar kok le mlaku miring-miring.